timbule sang maya lontar calo balak sengkalan karya rahayu wilujeng selamat wengke luput kok semono si jeliteng iki. Bebarengan marang Gatotkaca kaya apa nala. Iya Adiwal Kudura. Pun Kakang ngrumangsani salah Adi kang gedhe kang dadi pangapuramu. Ya wis ora dadi apa Bangkawuk nganti kok barengan marang wak womu ireng. Menika ngaten Rama. Rene kula menika munggah dhateng Dipetamiwak Kanjeng Yang Pandhu Dewa Natakala wau dimunggah teng Kayangan Pucak 29. Menika sesarengan Pulun Bathara Guru. Kula menika diparingi wujuding wahyu simbol kencana ali-ali mripat kumala. Menika kangge benjang perang Bratayuda panenger kula Rama. Apa ya bener jeliteng kakakku? Iya Adi. Lah mula dina iki Adi Rene Gatotkaca wis nampa wahyu simbol kencana ali-ali mripat Gumala. Kaka Prabu dados Gatotkaca kala wau sampun nampi wujuding wahyu simbol kencana ali-ali mripat kok. Nggih Yai Samyadi. Rene dina iki wis kaping gelumpuk. Ora luput kaya Gatotkaca iki nampa wahyu. Diarani wahyu simbol kencana ali-ali mripat Gumala oleh nglakoni madeg dadi senopati. Iya Adi. Mula dene rewang-rewangan memintana sanggar pamujan. Ayo kumpul ana sanjroning sanggar pamujan muga-muga Pandhawa lan besok dadi unggul. Iya Adi. Nalika mangke cekap carita pura ingkang kapundhutake lampan wahyu simbol kencana ali-ali mripat Gumala. Cekaping carita purwa ki dalang Kandabana. Emut purwa jecinaning. Emut namane wong wiling purwa kawitan jetina pungkasan rikala miwiti dalang wonten dusun Bulurja meniki. Sumrambau bapak rubai sak keluargane sedaya anggenira gadah kajat ngitnataken wayahipun. Mugi-mugi wayahipun mugi diparingi seger waras gampang oleng utawi anggen nampa wahyu simbol kencana ali-ali mripat Gumala kala wau. Cekape carita bapak rubai kala wau sak mantuning gajah kajat. Mugi-mugi bapak rubai dipun cepakake rejekine, dipun tebekake blaine kajunjunga derajate kirana pinanjang umure. Nalika mangke cekap carita purwa dalang Kandabana emut purwa jecinaning. Emut namane wong eling purwa kawitan jecina pungkasan rikala miwiti dalang wonten dusun Bulurja mriki ingkang dipun weruhi kaki danyang nini danyang-danyang dusun Bulurja mriki. Panjenengan ingkang kula aturi saha ingkang boten kula aturi. Panjenengan mirengaken nggih kula crita ningali nggih kula ringgitan cekape lampan kedah wangsul tempapan panjenengan kiambak-kiambak. Sampun ngantos kantun wonten sak lebeti bali gedhe Tara Pagung mriki. Kang saking wetan sampeyan jak wangsul ngetan sak momongan panjenengan sedaya sampeyan jak wangsul ngetan. Kang saking kidul sampeyan wangsul ngidul sak momongan panjenengan sedaya sampeyan jak wangsul ngidul. Kang saking kilen sampeyan jak wangsul ngen sak momongan panjenengan sampeyan jak wangsul ngilen. Ingkang saking ler sampeyan jak wangsul ngaler sak momongan panjenengan sedaya sampeyan jak wangsul ngaler. Ingkang wonten tengah sampeyan teliti bali gedhe Tara Pagung buwan ringgitan sampun wonten lelembut ingkang kantun. Kang picek sampeyan tuntun, kang lumpuh sampeyan gendong. Leres kula ngangge kukusenan menyan seta bubayar ringgitan sampun wonten lelembut ingkang kantun. Tancep kayon wayang saembos semburating sutra ijo saking kasuwargan.